Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nuwun para pinisepuh miwah sesepuh ingkang kinabekten serta para rawuh ingkang satuhu kinurmatan. Awit saking dawuhipun keluarga almarhum Bapak Aryo Wiguna kaparenga kula Risma matur ing ngarsa dalemipun panjenengan minangka wakilipun saking keluarga. Sumangga kula dherekaken tansah ngaturaken pamuji syukur mring Pangeran Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun kaparing karahmatan saha kawilujengan satemah ing titiwanci punika kanthi kabagas warasan kula miwah panjenengan saged makempal manunggal wonten ing papan menika. Salajengipun sampun sawentawis panjenengan lenggah kula ngaturaken pambagya sugeng rawuh. Panjenengan sampun keparing rawuh saperlu paring bela sungkawa ing adicara lelayu menika. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Kula minangka wakiling saking keluarga nyuwun dedunganipun panjenengan kagem almarhum Bapak Aryo Wiguna. Supados sedanten amal lan perbuatan becike nalika tasih ing donya saged mbiyantu ing akhirat. Lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nampi sedanten amal perbuatan punika. Boten kesupen, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring panggonan ingkang becik wonten ing akhirat. Amin. Kula pribadi mbok menawi anggen kula ngacarani rawuh panjenengan para tamu wonten kiranging tata krama, kula sakeluarga nyuwun agunging pangaksama. Kalamun para kadang sampun ngaturaken pasugatan unjukan serta daharan, kersa para rawuh dahar kanthi mardikaning panggalih. Panyuwun kula mugi para tamu sekeca lelenggahan ngantos paripurnaning adicara. Mbok bilih wonten atur miwah solah bawa kula ingkang kirang mranani panggalih, kula naming saged matur kupat bumbune santen menawi lepat kula nyuwun agunging pangapunten. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nuwun para takziah ingkang kula hormati, kanthi rahmating Gusti ingkang Maha Agung, ing wekdal menika kita sedaya tasih pinaringan kasarasan saengga kita sedaya saged rawuh ing dalem tubuh kita mriki ing upacara pametaking layon almarhum Bapak Aryo Wiguna sing menika. Keparenga kula minangka dukuh wakilipun saking takziah ingkang nandhang bela sungkawa ngaturaken agunging panuwun dhateng para takziah ingkang sampun kepareng rawuh wonten dalem ngriki paring pakurmatan upacara pametaking layonipun almarhum Bapak Aryo Wiguna. Mboten kesupen keluarga ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun paring pambiyantu awujud bondo bea iguh pratikel saha penggalihan ingkang sedaya wau katujukaken saha mahanani entenging sesangganipun. Keluarga ing ngriki boten saged paring lelintu menapa-napa kejawi naming memuji mugi sedaya amal kesaenan panjenengan sedaya
tansah pikantuk piwales saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para takziah ingkang kula hormati, perlu kaweningan sepinten upaya lan ikhtiaripun keluarga nalika almarhum Bapak Arya Wiguna nandhang gerah sageta sehat malih. Nanging gandeng sedaya pepesten menika wonten ing astanipun Gusti pramila kanthi tentrem Bapak Ibu sederek. Dumateng para takziah sedaya kepareng paring donga amrih sedaya amal kesaenanipun almarhum Bapak Arya Wiguna saged ketampi linebara sedaya dosa lan kalepatanipun. Dumateng keluarga ingkang dipuntilar, mugi keparinga manah tabah, ikhlas lan tawakal. Ing wasasna mbok bilih almarhum Bapak Arya Wiguna rikala sugeng gadah kalepatan utawi petangan ingkang dereng rampung dhateng panjenenganipun sami keluarga nyuwunaken agenging pangapunten. Lan panjenengan kersa rawuh ngrampungaken sedaya wau kaliyan keluarganipun. Ing wasasna cekal semanten ingkang saged kula aturaken menawi wonten atur ingkang kirang prayogi kula nyuwun pangapunten. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nuwun para sesepuh bini sepuh dalah pambanding praja ingkang kinurmatan, para takziah kampung Sumawala Putri ingkang kula hormati. Langkung rumiyin monggo kita sedaya tansah ngunjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring nikmat rahmat hidayah saha inayah dumateng kita sedaya sehingga kita sedaya saged kempal wonten ing dalem hidup kita menika saperlu sareng-sareng caos pakurmatan ingkang pungkasan awit sedanipun Bapak Arya Wiguna wonten ing dinten menika. Kula minangka sesulih saking warga RW sekawan saha para takziah sedaya mesti ngaturaken derek sungkawa awit sedanipun Bapak Arya Wiguna wonten ing dinten menika. Awit saking menika keparenga kula ngaturaken bela sungkawa kanthi tandhesing kaos lan donga pamuji. Mugi-mugi Bapak Arya Wiguna pinaringan lapang jembar kuburipun, katampi sedaya amal kesaenanipun, dipun ampuni sedaya dosa lan kalepatanipun, saha pinaringan panggenan ingkang sakalangkung sae tinimbang wonten ing ngalam donya. Lan kula warga ingkang dipuntilar kaparingan ikhlas, sabar, saha tawakal anggenipun nampi pacoban menika. Wonten ing dinten menika kita mangertosi bilih kita ing salah setunggaling pepunden ingkang sae wonten ing dusun menika. Bapak Arya Wiguna menika salah satunggaling tiyang ingkang aktif wonten ing organisasi babagan pendidikan seni saha agami. Kejawi menika kita kedah mangertosi bilih sedaya makhluk ingkang sugeng ing alam donya kagunganipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sawanci-wanci saged kapundhut wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kados dene Bapak Arya Wiguna wonten ing menika. Pekaten kala wau ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten
kalepatan anggenipun kula matur saha boten merangani manah kula nyuwun abdi samudra mangasan. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.